Syifa. Sawise tekan omahe Farah bocah-bocah pada kerja kelompok pas lagi garap tugas. Syifa pengen tutup banjur pada tutup. Ora suwe bakal ketok teko lewat. Zahra, Syifa lan Farah badhe mangan bareng. Nanging Syifa pengen sing paling akeh banjur pada ora setuju. Aku berarti paling akeh ya. Ojo ngomong. Apa sih kulit banget? Bakal ketok oleh sengaja lewat lan weruh yen pada ribut. Aduh, aku nolong deh. Iki ora dhewe. Kalau pengen paling kata nih gua. Aduh, dan bocah ki aja selaka. Kabeh iki dibagi-bagi. Sampai tekan